orang totos terus malah nyerat gelai-gelai bumi panas marik jalanan dina muda ratu Dwarawati wis tekan kene. Wah, apa yang wis tekan kene terus aku miris apa aku kaget babar pisan ora tanpa rasa wedi cara sandok tanpa rasa wedi karo sapa wae kamu kejaba kelawan pukul Bathara apa menehmu kowe untuk marani sunduk kowe tekan diri bocor ora bakal bisa bali nyang Dwarawati. Ayo tak jaluk enggal mertobaton mersane Gusti Kang Nyipta jagat aja kok bacotake nggonmu daksya marang sapepadaning titah kanthi kowe arep nyembelih ratus-atus cacahe luwarana ratus 97 aku arep ngluwari kepara kowe arep tak nggo genep-genep ratus sing bakal tak beleh ana alun-alun kepara kuwi wong loro babar pisan kowe dadi gempe sajen nggonku nganake sajero Dra yang nyambung ora enggal ngluwari ratus 97 negara ing kene margane antakamu mara sapa sak musuh aku ayo ketokno kabedayanmu para ayo pilih sapa sing arep dadi musuh sing tengah gedhe dhuwur metu njaba gelo papan jembas wadeni iki tambur ora mung sabaening tambur nadyan ora tinabuh bisa muni dhewe yen ana wong jaba sing arep gawe kisuh ana ing Giri Bocor iya mula gandhengi kewajiban sing ora enteng jaga pusaka wujud tambur ayo kudu diketokke tanggung jawabe lho sapa wae akhir sing kabirang Tuhan berdina bedang sangat angin bawah adalah kaya ana wong lumaku kok ngener papaning Gunung Setyaka wah ora pati nduk ngomong mung durung cekak tak cekak lakune aku tanya kalau lintremanya balik ke sopo Arjuna kang dadi kekasih
bakal lumaku yang ngendi ngetutake terleng ngati jumangkeng suwi deping netra ora kepacut kudu bali untuk bantut ora entuk urut bangsa wani aku apa mengantak lo deni sanjur minggat dikek sing mengapet ing kono margane mati ora coba singkrongan kala tumeka abang kalarang mungsuh aja satrio aja mati tanparan sapa wae Arjuna kekasih buta sing sapa aku kala murka wae belakno pati ngarangku kepara narsa legane lha gaglak limpah kowe kanthi mungso sapa wae Waratara ayo minggat
ati-ati. Durung nganti tapa wates negara Giribajur wae. Nyatane wis ana buta sing padha njejaga marang negara Magoda. Iya. Mbacung laku. Ayo budal tenan. Prepono pranawing kabeh sing kias masuk di martawaning budaya tulus. Sik mandhek-mandhek dhisik Dimas. Bima Nanang Iwarta. Wah, ana apa kok dadak mandhek nggone padha lumaku jriteng kakangku. Coba merawas wadakno di ngarep kae ana gunung kang ngregem. Menika naminipun harga menapa Kak Prabu? Ae jenenge Gunung Cetyaka. Katone kae mung sawujud gunung angin kae sejatine mujudake bebeteng negara Giribajur. Lamun ana wong saka sak njabaning negara mlebu marang leladan Giribajur mongko liwat ing sak cedhaking gunung kae Prabu Jarasandha wis ngerti dhisik kok Di. Wah, sebab apa kok wis ngerti dhisik. Coba mara kaget tamatno. Pucuk gunung kae ana wujuding tambur Yai. Inggih Prabu, kula nyumrapi wonten tambur mapan wonten ing puncake Harga. Hanana ya Yai. Tambur kae nadyan ora tinabuh. Nanging lamun ana wong kang liwat sak cedhaking Gunung Cetyaka tambur mau bakal mli dhewe kok Di. Oh aneh sanget diri tambur. Udah saged mundur piyambak. Ya awet kuwi sejarahe. Piye sejarahe? Mangkene ya Yai. Narendra ing Giribajur kang sepuh ing nguni jejuluk Prabu Bryodata. Prabu Bryodata darbe garwa Cacayana loro. Nanging garwa loro mau wiwit daud nganti tetaunan durung padha darbe momongan. Ya wis ana Prabu Bryodata nindakake tapa ana lengking Gunung Himalaya. Ya wigati nyuwun marang pangeran uga enggal pinaringan putra. Katarima tapaning Prabu Bryodata Sang Hyang Narada rawuh pring ungganing Ratu Giribajur mau. Sang Hyang Narada maringake sarana tuwe enggal antuk momongan arupa pertangga jiwa marang Prabu Bryodata pinangan garwane sakloron. Prabu Bryodata banjur kundur marang kedaton. Sak tekaning kedaton pinapak garwa loro pisan. Nalika bakal maringake plemau Sang Prabu mangsa bingung. Ya sabab garwane iki loro. Mongko plem iki mung siji. Usana plemau disigar biak dening Prabu Bryodata. Kang separo kagem garwa sepuh, kang separo meneh kagem garwa sing enom. Bubar dahar pelem garwa sakarna banjur ngrebini bareng. Lek ing kurang jaban bayi garwa sakarna babaran bareng ya mung elok ing kahanan. Garwa sepuh nglairake bayi mung sesigar. Semono uga garwa sing enom ya nglairake bayi mung sesigar. Saka kagete garwa loro ki mau banjur seda. Sasedaning garwa Prabu Bryodata kutek penggalihe. Ing usana bayi sigaran cacah loro mau banjur diguwang marang tengah ngalas kok Bregara. Sawijining dina ana Gandharwa wadon kang pinuju mlaku ning tengah ngalas golek mangsan jenenge Nyai Jara. Nyai Jara weruh ana bayi sigaran banjur dijupuk. Bayi sigaran mau ditangkepake dening Nyai Jara. Laksana bisa wujud utuh kaya bayi lumrah tur lanang. Bayi lanang mau ora dipangan, keprodopeni diwenehi jeneng Jarasandha. Dewasaning Jarasandha dikandhani dening Nyai Jara. Yen satemene dheweke iku putra Giribajur jejuluk Prabu Bryodata. Nanging nalika semana mangune Bryodata rumangsa isin anak sigaran, mula banjur diguwang ana ing madyaning alas. Krungu critane Nyai Jara kang mangkon mau, Jaka Jarasandha muntap kanepsane
dheweke banjur nguruk perang nantang wong tuane dhewe. Satemah dadi Bantayuda Jarasandha mungsuh Prabu Bryodata. Usana Prabu Bryodata kasoran dipateni dening Jarasandha. Kulite dibesek dienggo ulang tambur kae ayu. Wah. Anak kurang tata. Menapa sababipun dening boten tinabuh menika saged munggal piyambak Koko Prabu. Ya, ulane kae ora nabuh muni dhewe bisa tata jama silang kae nangis-nangis njaluk tulung kinen nyampurnake. Kula Kang Sora Kyai Parto gandeng si adikku iki limpek ling jembaring mbok coba tambur kae lepasana jembaring Yai. Yes to aku dawuh. Iya. Tegese ora goroh critane Kakang mau Yai. Iki wis ora ana temora maneh marang Prabu Jarasandha. Nanging najan nantara tak jaluk sadi sakana aja padha ngentengake marang kekuatan Giri Braja. Ya sabab Gunung Setyaka kae pagerdeng kehubung kok Yai. Wah, banjur kepiye prayogane? Yai, sithik ana petingane Prabu Jarasandha. Najan ta wonge dadi watak angkara nanging yen karo pendhita dheweke ngajeni kok Dik. Dheweke wanti-wanti marang para kawulane cilik aja kongsi gawe lara. Gedhe aja nganti mateni marang pendhita. Kepara yen ana pendhita kudu kinerpatan kaya sakatane ngurpati dewa. Ya kang mangkono supaya jana pepalanging tumrap lakune awake dhewe mlebu ana kraton. Ayo becike ayo padha ngrasuk cateting Brahmana lan silasma tandha nama dhisik dinarep. Wah, aku manut monggo kula dherekaken Koko Prabu. Kambuhan rimang lereno tanpa kaning yen tantu samanggo sang Hyang Utama mangkono sang nata muda wis nyolong ngarep Jayacira kula wonten mangendinga dawuh Rama Dewaji amiji dhatenging putrapun Jayasena kaya nyidam rujak cempaluk nggonku nganti-anti maring baline pamanmu Hamsa lan Dimbaka ingkang tak utus golek geneping 100 sing mung kari kurang 3 kuwi inggih keparenga nyeranti saking sawetawis Rama bawanipun lumampah tebih namung kula pitados Paman Hamsa tuwin Paman Dimbaka mesti saged ngintasi karya. Ya, muga-muga wae ora mudhar ning dalan. Siji tak rembug. Menapa Rama? Nalika Rama kuwi mapan sare, aku turu banjur nyupena utawa ngimpi.
negara Giribajra ketaman banjir bandang ingkang limbak-limbak katuting banyu banjir ya kuwi wit waringin kurung sakembaran ingkang sol saka papane bareng aku ngimpi gregah rasaku melang-melang kaya ninggal bayi ora lambe suwah iki dhek perlambang apa iki nyuwun pangapunten pengen putra gigirang mangertos menggah menawi dados para lampita ing medal wonten ing pasukenan ya yen pancen mengkono kowe golek wong pinter sing bisa njlentrehke impenku iki mau apa ya golek wong pinter karepen bisa ngandharake mungguh pasukenaning pun Rama kuwi yusake dawuh lan uga eling-elingen yen nganti pletek ing srengenge sesuk-esuk mamanku durung bali susul golek ana Nyang Mandura apa Nyang Durawati kepiye kabare kuwi Prantarwaca dawuh Paduka Rama Dewa Jiwa lan ngestake dawuh piye kabare nggonmu ngawat-awati Gustimu Hamsa Diwaka mangkate bareng kowe kok mulihe ora bareng iki oh dhewe-dhewe ngene kok nggih budale sareng iki wau lah terus pirangan piye karepmu atur wuninga sinuwun wuninga apa nalika semanten anggen kula nderekaken Gusti kula Prabu Hamsa Tuwin Diwaka badhe bedah negari Mandura sampun dipun tangguh ing wanci dalu nyatanipun Prabu Baladewa saged lolos saking kepunganing mungsuh lumajar dhateng Dwarawati Gusti kula kekalih inggih boten kendel wujud dhateng Dwarawati sareng sampun dugi Dwarawati dados perang gegempuran ing antawisipun wadyabala saking Giribajra kaliyan Dwarawati saha Mandura terus atur ketewasan piye Gusti kula Prabu Hamsa Tuwin Gusti kula Prabu Diwaka gugur wonten madyane madya wah biang setelek kok nggih batange ana ngendi mboten saged beto Gusti kula kalih kula alokipun perjuling saking Mandura pecah dados toya mati dari banyu nggo niku walah dalah ya wis yen pancen mengkono kudu aku dhewe sing ngrampungi perkara iki krik lampik ngrungkat karo gajah gelar Singabara bakal tak dhewe negara Mandura Ratulan Ngamarta yen sing maju jara sendel tange bisa sore langit dalam kanton terhincangin sang mawet satu yun pangapunten mriko wonten Brahmana awit kula nyumurpi agemanipun Paduka niku Brahmana saking pundi saha sinten para paduka ya Prabu Jarasandha ditepungake wayahku iki katulune pendhita Klyang Kabur Kanginan mendung kebaratan ngendi tibaku ya papan panggonanku dene pemarapku Begawan Padma Wicitra aku Begawan Jayalaga aku Begawan Paratasubha
Penemban kula narendra nggiri Bansara pun Jara Sandha dawah kleresan dene paduka tetiga sampun dumugi wonten ing Pandhapi Agung ing negari kula. Lho upami paduka menika dereng rawuh anak kula pun Jayasena badhe kula terus ngupati dhateng pendhita ingkang saged njlentrehaken pasupenan kula. Ndilalah pukulun Bathara Kala kok mireng panggersaing manah kula satemah paduka saing Penemban ketiga ngantos dumugi wonten ing Pendhapi kula menika. Menika dawah kleresan. Karep kepiye? Ngaten Penemban, gandeng paduka sampun dumugi wonten papan mriki. Parenga paduka nggacaraken menapa dados perlambang medal wonten ing pasupenan kula. Sang Prabu ngimpi apa? Kula nyuperna wonten negari Giri Bajra menika wonten banjir bandang ingkang nempuh. Ingkang lembak-lembak katuting kaya banjir mboten wonten sanes namung kejawi wit waring ingkang sa saking papanipun. Menika perlambang menapa Penemban? Prabu Jara Sandha banjir bandang kang metu ana ing pangimpen kuwi mujudake mungsuh sing bakal tumeka ana ing negaramu iki. Wadene waringin ingkang katut banyune banjir kuwi padha wae lambanging kawibawan negara Giri Bajra ya lambanging Prabu Jara Sandha dhewe. Lho, kok ngaten? Ngerti ya? Lan uta Prabu Jara Sandha ora enggal munggel kekarepanmu nggone bakal nganakake sesaji rudra bekakak ratu cacah 100 ing kono bakal tumuli maujud pangimpen mau. Waduh Wedian paduka awas kita sanget dereng ngantos kula nggancaraken napa iki dados niat kula paduka sampun pirsa menawi kula badhe ngawontenaken sesaji rudra. Namun nyuwun pangapunten menawi kula kedah nggagalaken anggen kula sesaji mboten saged. Menika sampun dados anteping manah kula. Kula sampun kalajeng Unjara Ratu cacah 9 dasa 7 negari. Lamun to pangimpen kuwi mau ora maujud, seranane Prabu Jara Sandha kudu ngluwari Ratu 97. Lan taksuwun Prabu Jara Sandha aja nyembah marang Bathara Kala, merga Bathara Kala kuwi dudu sesembahan. Sing dadi sesembahan ora ana liya mung kejaba Gusti kang nyipta jagat. Seranane Prabu Jara Sandha kudu ngrasuk salah sijining agama kuwi sejatining panembah. Ya pangapunten, kula sampun kalajeng pitados kaliyan Pukul Bathara Kala. Kula gadah kados ngaten menika menawi boten Pukul Bathara Kala, boten wonten ing nyembadani. Kula menika dasaripun namung percaya ngaten kemawon. Oh ya wis. Yen pancen nata sing dadi kekarepanmu ing kono bakal maujud mungsuh sing bakal temeka ana kene. Kula ngenten paduka kok ngaya-wara. Ngaya-wara piye? Paduka paring dawuh yen ana mungsuh bakal nempuh negari Giri Bajra. Upami wonten saderengipun mengsah kula wau dumugi mriki sampun wonten tengara. Apa tengarane? Tengaranipun Tambur Kyai Gurnita inggih Kyai Guru swara ingkang mapan wonten ing pucaking Gunung Cetyaka. Menika ingkang mertandani badhe mungel piyambak tanpa nlabuh. Pertanda menika wonten mengsah mesti badhe kalimbe dhateng kekiyatan negari Giri Bajra. Ngerti ya Sang Prabu, tamburmu bedah. Lho. Bedah. Iya. Wah, sing gunake iki piye doyak-yakan. Wah, dipiranmu wis bedah. Wah, ladalah sinten iki bedah tambur. Ora ana liya mung kejaba calon musuhmu. Mara waspadakno Prabu Jara Sandha, sejatine aku iki dudu pendhita. Ingsun katelune iki dudu pendhita. Aku Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iki kadangku penenggak Pandhawa Werkudara sing mburi panengah Pandhawa Janaka. Biar setelake. Wah. Manungsa ora totos terus malah nyerat lagi bulu panas malah jalanan. Dina mulai Ratu Ndrawati wis tekan kene. Wah. Apa yen wis tekan kene terus aku miris? Apa aku kaget babar pisan ora? Tanpa duwe rasa wedi. Jara Sandha tanpa duwe rasa wedi karo sapa wae. Amu kejaba kelawan Pukulun Bathara Kala. Apa menehmu kowe?
untuk marani sunduk kowe tekan diri bocor ora bakal bisa bali Ngendrawati. Ayo tak jaluk enggal mertu baton mersane Gusti Kang Nyipta jagat. Aja tok bacotake. Nggonmu daksya marang sapepadane titah kanthi kowe arep nyembelih ratus-atus cacahe. Luarono 197 aku arep ngluwari kepara kowe arep tak nggo genep-genep. Ratus sing bakal tak beleh ana alun-alun. Kepara kuwi wong loro babar pisan kowe dadi grepe sajen. Nggonku nganake sajen lho, Tru. Yang nyambung kowe ora enggal ngluwari 197 negara. Ing kene margane antakamu, mara sapa sing musuh aku? Ayo ketokno kabedayanmu. Mara ayo pilih sapa sing arep dadi musuh. Sing tengah gede dhuwur, metu njaba gula papan jembas. Ladeni. Apa sing ngilani? Jara Sandha tak pateni bali urip. Pateni bali urip. Apa kelakon aku kewirangan karo Jara Sandha? Yen siadi caramu mateni kaya ngono, lha kok nganti sesuk awan kowe isih nang kene ora iso mateni. Lah terus piye? Apa kowe ora krungu lan ora kelingan nalika pun Kakang cerita mau ngarep to? Jara Sandha ya bayi lahir ya toh saka Dewi Kaita lan Dewi Kawita separo terus digathukake ngono. Mula Jara Sandha kuwi kondange Ratu Slewah. Yen bisa misahke Slewahe ya kuwi matine ora mau. Jara Sandha kena lara luput ing pati. Ayo mara kowe dingkluka tak serimpung sikilmu. Ayo dadi jalaran
ilange nyawamu cakeme. Kula Jayasena putra Kanjeng Rama Jarasandha. Kowe arep bilani bapak mrene. Tak udah-udah sisan. Mboten Raden. Kepara kula ngaturaken penuwun dene Paduka sinuwun sampun dados sarana nyampurnakaken dhateng tiyang sepuh kula. Lho. Kok kowe ora gelok? Sampun marambah makaping kula ngimutaken dhateng Kanjeng Rama Jarasandha ingkang kedah ngluwari dhateng para raja Narpati. Namung puguh ingkang dados kersanipun Kanjeng Rama Dewaji mboten ndharatur kula. Inggih kanthi cara menika saged ngengetaken dhateng tiyang sepuh kula supados boten kedangon nglarangkara angkaraning jagat menika sinuwun. Oh iya, yen ngono Jayasena negara Giribajra suwung mengko liya wektu sira bakal tak tepiyake dadi ratu ana kene. Ya mung sadurunge mara enggal luwarana pakunjaraning para ratu 97 kang wis dikunjara dening wong tuamu. Sakwise luwar saka pakunjaran tumuli derekno bebarengan kelawan sira Jayasena pisan budal marang Praja Ngamarta wigati ngastreni para Pandhawa bakal nganakake sesaji agung Raja Suya. Trantara Candra Paduka paring kula badhe ngluwari bebandanipun para raja Narpati tumuli kula dherekaken dhateng negari Ngamarta. Ya lan aja lali ora tineng kunarekane wong atuan.
Ndorowati saha pepundheng kula Narendra ingkang sami rawuh wonten ing Pandhapi Ngamarta. Lho inggih kula ngaturaken sanget agenging panuwun. Dene para pepundheng Narendra sampun kepareng rawuh minangka panyuwun kula. Yen inggih paring pangestu saha anekseni anggen kula munjukaken syukur ing ngasaning pangeran kanthi sesaji Rajasaya. Ingkang menika kangge hamiwiti tasakuran menika kepareng kula badhe ngaturaken nunjukan pakurmatan dhateng pepundhen Narendra ingkang langkung sepuh piyambak inggih menika Yang Buyut Matsopati Wirata. Monggo dhisik yen buyutku Puntadewa. Pone yang paring tarima kasih marang buyutku Puntadewa. Dene pun kaki bakal dicaosi nunjukan pakurmatan. Nanging ruhana mayengger Puntadewa. Pangrasaning pone yang sejatine dudu pone yang kang kudu nampa dhisik nunjukan pakurmatan mau kula. Najan pun kaki jejering sepuh nanging saka penemuku kang wajib nampa dhisik nunjukan pakurmatan mau pun kajaba kang neraka Ndorowati buyutku Prabu Kresna. Sebab apa kok buyutku Kresna kang katuran unjukan pakurmatan? Hawi kajaba buyutku Prabu Kresna kang ngrigenake kalakone tasakur agung iki uga panjenengane kuwi pangejawantang pukulun Bathara Wisnu. Ya dewa kang wenang handung kabagyan ning donya iki. Mula bejo kemayangan dene buyutku Pandhawa bisa kegandengan asta karo wayah Prabu Kresna. Pun kakilang kang padha rawuh ora kendhat tansah nyuwun pingersaning Juang Manon. Uga sugenge buyutku Pandhawa lan kabeh para sakabatan pinaringan rahayu jenis kono. Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Hyang Prabu. Monggo Prabu Sri Bathara Kresna kepareng nampi njugan pakurmatan saking Ri Paduka Puntadewa Prabu. Duh Nyai Ji. Pun kakang ngaturaken agunging panuwun binamung sak derajat kula. Nggih to. Nampi pakurmatan ingkang semanten luhuripun. Inggih saking Narendra Gopinatra Yai Prabu Puntadewa. Duh Nyai Haji. Tetela paduka Narendra ingkang saged kangge pandam pangayumaning para Narendra ingkang rawuh rikalenggahan menika. Jalaran Yai Haji sampun kelampahan pati mas dumateng Narendra Gung ing Purwacarita Sang Prabu Sri Maha Punggunduk ruwuhun. Ugi Gusti Widhaneni dayaning tasakuran menika saged damel tetreping jagat saesinipun. Najan kathah Narendra ingkang sugih bandara donya namung dereng kinanten kaiden kaliyan Gusti. Kados Yai Haji ing Ngamarta menika. Mugi sineksen sang janing prarawuh menika tetepipun paduka Narendra itu hulur-hulur binatang. Lho sik Ersa. Prabu Kresna ora ngono ing atase kowe kuwi lagi nyekel glase wae kok wis mendem iki piye? Katitik rembugmu kaya ora waras. Kresna. Lah kok kowe ngarani Puntadewa Ratu luhur Binathara kuwi sing luhur apane? Sing luhur apane? Sepira bandane Puntadewa? Sepira kekuatane Pandhawa kok banget temenmu nyundul puyuh kabeh sing padha rawuh iki mudeng. Puntadewa entuk anteng kuwi aja diwelasi karo Kadang Prabu Duryudana kok bisa bukti kaya ngene iki. Lah kok olehmu ngawon bola Puntadewa jagat tekan jaban jagat alah Kresna. Kresna kowe ngalem Pandhawa member. Wong jalaran kowe kuwi ratu kemladean, ya to? Kowe ana ora nempek pendhamasa bisa urip. Saking
saking Ratu Wirata kuwi 100 tuwek. Ora pecus ndadak merenah wong. Sing diompak ora kuat njur bela ndase mendem dikeploki. Oh, Kresna. Bola-bali gedhe ana desa. Mulai karo tata krama. Aku ora sudi nampa Prabu Kresna. Kon neseni padha dadi ratu lur yang ngidai bajasi karo kena tak wicarane. Nuwun sagunging para narendra ingkang menara ing budi. Kula sampun ngantos sami kaget, saha sampun ngantos jengkar saking palanggahan saderipun perninggali menika. Inggih. Kepalang kula atur nika bilih wekdal menika sampun titipanci Prabu Supala murid ing Kasedan Jati jalaran wonten dongengipun. Paman Prabu Supanakni Ratu Cendi kagungan putra kakung dipun paringi nami Supala. Namung Supala wau boten kados saknamring bayi limrah. Inggih jalaran pundhakipun sekawan mripatipun 3. Nanging sareng jabang bayi Supala kula pangku teka wonten kamiraning pangeran. Mripat ingkang wonten bathuk dawah bau ingkang kalih sami sempang satemah Supala wujud bayi limrah. Inggih Paman Supanakni masraken pejah gesangipun Supala dhateng kula. Hewa semanten kula inggih gadah petangan. Menawi gesangipun Supala menika mboten damel dosa tuwin kalepatan dhateng kula rambah kaping 100. Kula tetep paring mangapunten dhateng Supala. Ing mangka dumugi wekdal menika kula petang sampun ora mbah kaping 100 piyambakipun damel dosa tuwin lepat kaliyan kula. Mila sampun wanci pejahipun Supala kedah kula tawaken menawi sanjata cakra. Watur sinuwun. Nuwun jelas kados pundi gesang kula menika sinuwun. Ya Raden Jayasetna. Sira ora duwe klepatan apa-apa uluhanana Raden. Dina samengko sira bakal tak wisuda gemati nata ana ing Giribata Raden. Nuwun para Ki sedaya menawa sampun titipun ninggati anggenipun para Pandhawa sami tansah kurang inggih kanthi sesaji Raja Saya. Mila winastan sesaji mengko wedi nyawisaken Raja Saya menika tegesipun Ratu Agung. Ratu ingkang agung menika sinten? Boten wonten sanes inggih namung Gusti ingkang nyipta jagat. Dados sesaji Raja Saya menika tegesipun pangaji-aji saking para Pandhawa kunjuk dhateng Gusti ingkang nyipta jagat. Dados lelampahan menika sampun jumbuh kaliyan piwucaning agami kula rasuk ingkang surasipun sapa kang bisa nyukuri marang nikmating pangeran sayekti bakal ditikelake maneh kanikmatine mau ning kosok baline. Sapa kang ora gelem nyukuri marang nikmating Gusti, sayekti bakal nampa pidul kang abot lan pedes. Dewe kedah tinenggan ratus-atus ingkang tanpa dipun kawonaken menika mengko suraos. Salebetipun ngayahi jejiban menapa kemawon, monggo sami ngetingalaken sayuk urukunipun ngetingalaken manunggaling lair lan datosipun
lajeng sami bantu binantu. Lajeng ingkang mujubaken pandhita pitu menika mengkon suraos nyuwun pitulunganipun pangeran mugi ingkang sineja saged ngaleksanan. Lah kok dadak brahmana ingkang nuju pamriksa pamirsa kula nyuwun dengan sumangga pangeksami. Akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.